Wes. Dadi ngrepoti to, Bos. Bos nek ngene iki dadi ngrepoti. Ora iki wis ono. Wis kono temenan. Lah sampe repot-repot to, Bos. Aduh, aku ora kepenak banget iki kok ngene iki. Temenan. Bos, aku ya ora kepenak lho. Kok malah yuk ngrepoti, aku ki yo pas burung nafsu majang kok ngene iki kok ya lah. Bermateng warga sak Bos. Lah ya wareg banget to, Bos aku Mumpung ono. Alah, aku nak tulen ki ora patek emah to ya. Lah mumpung ono lho, ora mesti ono. Wah, iya ya, Bos. Aku alergi manduran ya, Bos. Nah, lah wis tak golek-golek temenan lho. Ayo, padha to ya, Bos. Temenan kono. Opo ngono, Bos? Kowe dhewe ra ono ngene iki, anane pari. Lah iya to, Bos. Oh, saya temenan lho. Temenan. Enak. Wal Pak. Jarine mau moh duren. Dene olah ngetamu dicek-cekake.